الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما والحمد لله على كل حال. Bismillahirrahmanirrahim. Faidan tabayyana annahu alaihi salatu wassalam. Faidan mongko ing dalem nalikane mengkono-mengkono alim ta'annal madhab al-haq wa hada wa tahaqqaqta anna kulla abdin ila akhirih. Keterangan ini tabayyana mongko dadi pertelo. Tabayyana mongko dadi pertelo, dadi jelas apa annahu satune Kanjeng Nabi alaihi sholatu wassalam iku ing atase Kanjeng Nabi as-sholatu utawi rahmat ta'zim, rahmati pangeran sing disertani penghormatane Allah ning gone Kanjeng Nabi wassalam lan keselamatan. Innama arada anu mestine iku ngersakake sinten Kanjeng Nabi. Innama arada anu mestine iku ngersakake sinten Kanjeng Nabi bil ilmi kelawan ilmu. Sifate ilmu al-mu'arrafi kang den ma'rifatno. Al-mu'arrafi kang den ma'rifatno bil alifi kelawan alif wal lam lan lam. Jadi ning gone gramatika Arab, ning gone ilmu bahasa Arab itu ono lafat, ono alif berarti diarani ma'rifat. Nek ma'rifat berarti tertentu. Jadi sampean maca alhamdu karo hamdun iku wis artine beda nggih. Dadi ono alif karo orang alif mumpun benten nggih. Lah sing ono alif jenenge isim ma'rifat, sing orang alif jenenge isim nakirah nggih. Fi qouli ing dalam dawuh Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Rupane dawuh talaqul ilmi faridatun ala kulli muslimin. Talaqul ilmi utawi golek ngelmu faridatun iku kewajiban. Faridatun iku kewajiban ala kulli muslimin ing atase saben-saben wong muslim. Golek ilmu iku perkara sing banget diwajibno bagi setiap orang Islam. Sing dikersakno Kanjeng Nabi kelawan dawuh al ilmi ilmal amali. Ilmal amali ing ilmu gawe ngamal. Alladzi kan huwa kan utawi alladzi iku masyhurul wujubi perkara kang terkenal wajibe. Alal muslimina ing atase pira-pira muslim la ghairu ora saliyane ilmul amal alladzi huwa masyhurul wujub alal muslimin. Wa qadit tadhalan teman-teman pertelo. Wa qadit tadhalan teman-teman pertelo apa wajib tadriji penjelasan utawa arahan tahapan fi waqti wujubi ing dalam waktu wajibe golek ilmu. Wallahu ta'ala Gusti Allah iku a'lamu mudaneni sinten Allah. Wallahu ta'ala Gusti Allah iku a'lamu iku mudaneni sinten Allah. Dadi pangeran kuwi maha mengetahui. Allah Subhanahu wa taala mirsani kuwi berdasarkan khalqune nggih, berdasarkan nyiptaknone nggih. Dadi ora kok nganggo mripat boten nggih. Dadi berdasarkan khalqune. Nek wong kuwi ngerti berdasarkan mripat, itu beda dengan wong ngerti berdasarkan dene nyiptakno. Nek sampeyan ngerti perkara berdasarkan ningali biasanya terbatas.
Sampeyan ditakoki iki HP apa ngerti mungkin. Nggih, tapi isinya apa wae kan gak ngerti. Nggih, iku berarti sampeyan mengetahui berdasarkan ningali. Tapi nek sampeyan ngerti itu berdasarkan kholqon, gara-gara sampeyan nyiptakno memproduksi, iku sak jero-jerone ya ngerti. Lah Allah Subhanahu wa taala iku zat sing maha mengetahui itu berdasarkan kholqon. Karena Allah Subhanahu wa taala adalah zat yang menciptakan. Nggih, dadi sak jerone atine kita ya ngerti. Wong pengiran sing nyiptakno. Wis iki kaitane karo ilmu karo amal nggih. Isa temane masih itu nggih. Dadi sampeyan golek ilmu tujuane tek ngamalno, aja tek gawe bengak-bengok tok. Kayak bengak-bengok tok tapi ora berusaha ngamal. Karena gini nggih. Iki cara dawuh para ulama, banyak ulama yang menjelaskan ini. Dadi wong kuwi nek duweni ilmu kok ora ngamalno, iku padha karo sampeyan tek kirimi surat oleh atasannya sampeyan waca, sampeyan paham tapi ora gelem melaksanakan. Iku jenenge anak buah balelo. Nggih. Wong tek kirimi surat wis tek buka, wis tek waca, wis paham, kari menjalankan tugas kok ora gelem mau menjalankan tugas. Mulane sehingga onone Kanjeng Nabi, onone Al-Qur'an ya minangka iku. Dadi kaya-kaya sampeyan kuwi tek surati Allah Subhanahu wa taala lewat Al-Qur'an, sampeyan maca Qur'an, paham isine Al-Qur'an, kari nglakoni kok ora gelem. Itu kan ya aneh. Kan ya aneh. Jadi kira-kira jadi seorang pembantu dari jadi seorang bawahan tapi apa senengane balelo. Wong wis ngerti, wis paham kari ngamal apa ora gelem. Wis iku kaitane karo ngamal. Kaitane meneh karo wong sing mulang. Ya, misal kaya posisiku niki, kaya posisiku niki nggih. Iku nek aku kok duweni ilmu, gelem mulang tapi ora gelem ngamal. Iku tek perumpamakna kalian Ibnu Athaillah As-Sakandari, beliau ngendikakno padha karo lilin sing ning kono mekan. Dadi dekne iso nyinari sekelilinge tapi dhewe malah kobong. Iku nisbate wong sing mulang nggih. Nek sampeyan sebagai orang yang belajar, orang ngulang, iku padha karo wong tok surat saka atasane wis tek waca, wis paham, kari ngamalno. Kari menjalankan tugas. Kira-kira menjalankan tugas ya iso, tapi ora gelem menjalankan tugas. Berarti anak buah sing balelo. Lah nisbate bagi wong sing ngulang nggih, nisbate bagi wong sing ngulang, kita adalah kaya jeneng lilin, iso madangi sekelilinge tapi piyambake malah kobong. Iku nisbate wong sing duweni ilmu gelem ngulang tapi ora gelem apa ngamalno. Nggih. Ya pancen abot. Mulane sok mben iku ning gone akhirat ana tontonan. Ora usah ngenteni tontonan apa ning gone swarga bareng gak usah. Ning gone neraka piyambake iku perlu wonten tontonan. Dadi sok ben iku wong alim tetep tek siksa ning gone akhirat. Ning gone neraka tetep tek siksa. Wong alim sing model piye yaiku wong alim sing ning kono iku gelem mulang. Nek apik tek perintahno tapi piyambake dhewe mboten gelem nglakoni. Zakatun wis wae panen, ternyata ora gelem zakat piyambak. Padahal piyambake ya kewajiban zakat. Salat duha ternyata piyambake mboten turun salat duha. Lah iku klasik para ulama ya seperti itu nggih. Dadi nek piyambake gelem perintah tapi ora gelem ngamalno iku sampeyan ya tek siksa ning neraka. Sampai penduduk neraka piyambake kaget. Wong jenengan teng donya kuwi kampanye perkara apik ya. Nek apik kon nglakoni, nek elek kon ninggalno. Tapi jenengan piyambak kok malah ning kene apa? Tek siksa kaya ngene. Ternyata jawaban ulama itu ketika di neraka ya seperti itu nggih. Aku perintah apik tapi aku dhewe gak nglakoni. Aku nglarang sampean-sampean kon ngedohi perkara sing haram, tapi aku dhewe malah nglakoni perkara sing haram. Mulane berat. Enak sing diperintah. Enak sing diperintah dalam hal seperti ini. Mulane wis iki nggih. Eling-eling karena gini nggih. Amal itu nek cara standare para ulama ana sing apik ana sing elek. Jadi pembagian yang seperti ini saya yakin sampean yo sampun pirsa nggih. Tapi yang jelas gini nggih. Amal elek iku yo narik ngamal elek sing liya. Wa kadzalika begitu pula amal apik iku iso narik amal apik liya. Mulane dawuh Sayyid Abdul bin Alawi Al-Haddad beliau ngendikano al khairu yan'u ba'duhu ila ba'din. Setiap kebaikan itu nanti sebagiannya akan menarik kebaikan yang lain. Itu mesti.
Nggih. Apa meneh sing dawuhne iki Said Abdul bin Alawi Al-Haddad. Wis putune Kanjeng Nabi, wis terkenal waline nggih. Iku wis mesti apa? Bener ya nggih. Dadi al khairu yad'u ba'du ila batin. Sebuah kebaikan itu narik antara satu dengan yang lainnya. Wis sampeyan titeni mawon. Mulane sampai ono hadis nggih, sampai ono hadis sing menjelaskan bahwa asidku ya, asidku yang namanya sebuah kejujuran iku kok iso mengantar seseorang ning gone swarga. Nggih. Dadi wong sing senengane jujur iku mesti bisa mengantarkan dia ning gone apa? Swarga. Karena apa? Karena ya itu setiap kebaikan itu narik kebaikan yang lainnya. Nggih. Setiap kebaikan itu narik kebaikan yang lainnya. Contoh diantaranya seperti ini, nggih. Ketika Allah Subhanahu wa taala mewajibkan kita untuk sholat, nggih, maka dari sholat itu sebelum sholat saja kita itu dituntut beberapa hal yang digunakan sebagai pelantara sholatnya kita sah. Mulai dari awal kon wudune piyambak pun ganjar. Nisbatnya sampai kok sregep jamaah di masjid setiap langkah ya ganjar pengiran. Jadi yang namanya sebuah kebaikan mesti ngajak kebaikan yang lain. Iki dawuh Said Abdul bin Alawi Al-Haddad. Kemudian amal jelek pun demikian. Ibnu Athaillah As-Sakandari beliau ngendikakno as-saghair baridul kabair. Yang namanya dosa kecil iku minangka kurir kanggo nglakoni dosa gede. Eling-eling nggih. Dadi as-saghair baridul kabair. Dosa cilik iku minangka dadi kurir mengantarkan kita ning gone nglakoni dosa gede. Karena gini, cara pertimbangan para ulama, kenapa bisa dikatakan sebagai kurir utawa pos untuk mengantarkan kita ning gone dosa gede? Karena nek sampean nglakoni dosa gede iku kadang sadar nek iku dosa. Efek kita sadar bahwa itu adalah dosa, maka kita berusaha semaksimal mungkin piye carane tobat. Karena nyadari itu kesalahan. Repotnya nek dosa cilik, kadang wong senengane ngremeh. Alah dosa cilik wae kok. Tek wudone ra ya rontok. Jadi dosa-dosa cilik malah potensinya diremehno. Lah ketika diremehno sehingga dosa kecil itu diisron, diistiqomai lah cara gampangnya apa? Diistiqomai. Lah yang namanya dosa kecil kok istiqomai dilakoni, iku mbok piye-piye dadi dosa gede. Ya, dadi dosa cilik sampean lakoni tiap dino, iku pada akhirnya dadi dosa apa? Gede. Ya. Mulane di kalangan ulama itu pancen bingung. Bingungnya dalam menstatuskan sebenarnya lebih menguntungkan kita melakukan dosa gede atau dosa cilik. Untung dalam artian nek kita nglakoni dosa gede itu biasanya sadar nek itu dosa. Sedangkan kalau kita melakukan dosa cilik biasanya ora patek sadar nek itu apa? Dosa. Wong senengane ngremeh. Mulai satu contoh seperti ini, nggih. Di antara gambarannya syariat, umpama ana wong zina, nggih, umpama ana wong zina, satu contoh nggih. Pelaku zina itu memang orang yang melakukan dosa besar. Nggih. Wong sing nglakoni zina berarti nglakoni dosa apa? Dosa gede. Tapi satu sisi yang lain, mungkin kriminal dari kita adalah ngerasani terus, malah kadang elek-elek. Korbane meneh, sing elek-elek ora mung pelakune tok, tapi anake kadang itu elek-elek. Jadi anak dari hasil perzinahan kadang ya jadi korban bulian. Sedangkan orang yang melakukan zina mungkin saja sudah tobat. Sedangkan kita masih rasan-rasan, masih apa? Ngeleng-ngeleng. Karena kita menganggap bahwa rasan-rasan itu ya dosa cilik. Sedangkan mungkin saja orang yang melakukan zina itu sudah tobat. Mulai dawuhe para wali-wali Allah Subhanahu wa taala, sampeyan kuwi nek nyawang tanggane sampeyan, intine wong liya nggih, ora awake sampeyan piyambak. Kok nglakoni dosa sampeyan bayangno mbok piye-piye rahmate pangeran ku gedhe. Iku nek sing nglakoni maksiat wong liya sampeyan ngerti. Jadi sampeyan bayangno mbok piye-piye rahmate pangeran iku gedhe. Bisa memberikan maaf kepada orang yang melakukan dosa. Tapi pada saat diri kita sendiri melakukan maksiat, iku sampeyan ya sampeyan sing sampeyan eling-eling ya siksane Allah. Aja kok rahmate Allah. Nggih. Kecuali kalau memang nek sampeyan eling siksane Allah dadekno sampeyan putus asa ning gone rahmate pangeran. Lha iku sampeyan perlu eling rahmate pangeran. Mulane ciri khas wong mukmin karo wong kafir nggih,
wong mukmin karo wong kafir ketika melakukan dosa sebagaimana yang disifati oleh Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Wong mukmin kuwi nek nglakoni dosa mbok cilik mbok gedhe iku kaya gunung kuwi ning gone dhuwure arep brekno piyambake. Iku sifate wong mukmin sing imane kuat. Lagi-lagi sifate wong mukmin sing imane kuat iku nglakoni kesalahan mbok cilik mbok gedhe iku bayangane wong mukmin sing sejati iku kaya ana gunung gedhe ning gone dhuwure arep brekno. Tapi nek sifate wong kafir nglakoni dosa mbok cilik mbok gedhe iku bayangane ndekne kaya lalur menclok. Nggih. Dadi intine ngremeno. Nggih, ngremeno apa? Dosane. Lah kira-kira sifat sing nempel kita iku padha karo sifate wong kafir apa padha karo sifate wong mukmin? Apa ya ora ngono ya ora kene. Ora jelas akhirnya iki ora jelas. Iku adalah kaitane as-saghair baridul kabair. Dosa cilik iku minangka kurir mengantarkan kita ning gone nglakoni dosa apa? Dosa gedhe. Mulane iki mumpung ning gone donya nggih. Mumpung ning gone donya sampean akeh-akeh ngamal. Karena balasan yang hakiki baik untuk orang mukmin ataupun orang kafir itu hakikatnya nanti di akhirat. Soalnya sampean nilai ning gone donya iku tidak akan ada keputusan yang pasti. Contoh kaya ngene nggih. Barokah sampean sholat sregep, kemudian bayangannya sampean kok duitnya akeh. Ternyata konsep yang seperti ini terbantahkan. Ono wong kafir kadang Kristen ora tahu sholat, ora tahu sujud ning gone pangeran, ternyata ditakdirno pangeran sugih. Ternyata penyebab sampean sugih ora kok gara-gara sholat sampean. Nggih. Begitu pula sebaliknya nggih. Begitu pula sebaliknya. Satu contoh umpama sampean gawe rumus, wong nek ora sholat iku miskin. Nggih, dampaknya ora duweni apa? Duit. Ternyata banyak pula orang-orang yang tidak melakukan sholat, entah itu orang Kristen ataupun yang lainnya, ternyata juga dalam kondisi apa? Miskin. Mulane nek komentari Sayyidina Ali karamallahu wajhah, nanggepin dunya karo akhirat, nggih. Nanggepin dunya karo akhirat. Yang namanya ad-dunya itu daru amalin. Nggih. Dadi dunya itu adalah rumah gawe ngamal kita. La darul jazain. Ora kok omah gawe apa? Balesan. Nggih, iku nek sikape Sayyidina Ali nggih. Sayyidina Ali ku nate ngendikakno ad-dunya daru apa? Amalin. Dan di dunia itu bukan rumah pembalasan. Tapi sebenarnya di akhirat wal akhirat darul jazain wala amalin. Nggih. Dadi ning gone akhirat iku omah pembalasan bukan rumah amal. Mulane sampeyan ngekeh-ngekehno ngamal ning gone donya tujuane untuk menggapai sebuah balasan dari Allah ning gone rumah pembalasan yaitu rupane ning gone apa? Akhirat. Mulane saya mohon sampeyan umpama salat sregep ternyata ditakdirno fakir uripe kangelan ya biasa wae lah nggih. Biasa wae. Kanjeng Nabi sregepe kurang apa salate. Tapi nggih nate kula critake teng mriki di mana Sayyidah Fatimah napa sinten niku nggih keluargane beliau piyambak matur ning gone Kanjeng Nabi kula niku pun saudina sewengi mboten dahar. Jawabane Kanjeng Nabi ya enteng, aja kok awak. Aku ae Rasulullah, utusane Allah iku wis 3 dina 3 bengi ora mangan. Padahal Kanjeng Nabi ku ya nabine pangeran kekasih pangeran. Bahkan 3 dina 3 bengi ya ora mangan. Dan Kanjeng Nabi juga sering di mana nggih wetenge kuwi tek ganjeli watu gara-gara ya kleson. Yo Kanjeng Nabi nggih. Dhewe umpama sampean kok urip kangelan kaya ngono ya sampean eling-eling Kanjeng Nabi. Eling-eling tok wae kok ya ora gelem lho ya. Ya kudune apa? Gelem. Wis sampean nggo dawuh Sayyidina Ali di mana ad-dunya itu darul amalin. Mulane ngekeh-ngekeh apa? Amal. Dening sampean tik wales ning gone donya ya alhamdulillah, tapi mbok piye-piye sok ben ning gone akhirat tetep untuk jatah. Nggih, tetep ning gone akhirat untuk jatah. Mulane satu contoh nggih, di antara dawuh guruku itu juga sama nggih. Dadi umpama sampean ku nek mulai ning gone omah nggih, iku pas isine pondok nggih. Sampeyan nek wis mulai ning gone omah, iku ora usah terus ambisi pengen duweni pengikut akeh, ora usah. Nggih. Karena standar wong nggawa ilmu sing hakiki mboten ngoten. Nggih. Dadi golek masa pirang-pirang pengikuti akeh, muhibine pirang-pirang. Ora usah golek niku, nggih.
Kakean muhibin malah sengsara kok ya. Malah sengsara. Kakean ono sing ngatur nggih. Kakean sing ngatur. Kakean apa? Muhibin. Wis pokoke sampeyan iki pesene Sayyidina Ali sampeyan ngamalno ad-dunya daru amalin wala jazaa'in nggih. Dunya iku omahe ngamal boten omahe apa? Balesan. Lah sampeyan nek pengen untuk balesane pangeran sing hakiki sok ben nggone apa? Akhirat nggih. Iku wis ketok kabeh. Nggih. Kemudian meneh di antara dawe Sayyid Ahmad bin Abdullah napa sinten nggih? Sayyid Ahmad bin Hasan Al-Attas nggih. Beliau ngendikakno bahwa ad-dunya itu daru amalin wa taklifin. Dunya kuwi omah gawe ngamal, ya omah sampean dituntut pangeran kon ngamal. Dadi mulane wong ora nglakoni salat tetep tekoni salah. Mulane sampean ya kudu seneng tenanan karo salat. Sampean iso sujud sak sujudan. Iku wis nek cara dawuh para ulama khairun minad dunya wa ma fiha. Nembe sak sujudan. Sampeyan bayangno iku nek salat fardhu sampeyan jangkep. Lagi rakaate wae wis 17 rakaat. Salat fardhu tok. Nggih. Lagi rakaate 17 rakaat. Sujude berarti wis 34. Padahal satu sujud iku nek cara standar ulama itu luwih apik daripada dunia dan seisinya. Mulane prestasi sini sampeyan wis akeh nemen. Nggih, cuma mbok pikirane atine pikirane donya wae lha sing kuwi lho, prestasi akhirat wis akeh nih. Cuma bangga kanggo akhirat lho kok angel ora. Padahal ulama iku nek muji-muji sujud sampe kaya ngono. As-sajdatul wahidah khairun minad dunya wa ma fiha. Satu sujudan yang kita lakukan di dunia iku luwih apik daripada dunia dan seisinya. Lah repote atine kita lho, nek karo duit senenge ra kaprah, karo sujud ora patek seneng. Menawa kata ya kita kepeksa. Dan itu nanti ya, kita akan menyaksikan langsung di mana orang kafir itu menyesal gara-gara gak bisa sholat. Mulane di Al-Qur'an disebut masalah kakum fi sakor. Kenapa awakmu kok iso mlebu ning gone neraka sakor? Jawabane wong kafir lam naku minal musallin. Karena kami tidak termasuk orang-orang yang sholat. Semula sampai kudu seneng tenanan lah, karo sholat, karo sujud kudu apa? Seneng tenanan. Wes iku cara dawe Sayyid Ahmad bin Hasan Al-Attas ngoten nggih. Dadi ad-dunya iku daru amalin wa taklifin. Kemudian wal barzah. Wal barzah sampai ning nggone kuburan iku masih daru amalin la taklifin. Eling-eling. Soale wong kadang salah paham. Cara dawe Sayyid Ahmad bin Hasan Al-Attas yang namanya barzah, ketika kita sudah meninggal kemudian kita dikuburkan, itu masih distatuskan daru amalin la taklifin. Kita masih punya amal, tapi kita tidak dituntut oleh Allah. Mulane wong kuwi nek mati sampean kirimi donga tetep nyampe. Sing ora nyampe iku sok ben nek wis nggone akhirat. Sedangkan kalau kita masih di kuburan itu belum akhirat. Gen ngerti nggih, di mana dawuh Kanjeng Nabi nanti bener. Kenapa kita nek duweni wong nembe kapundhut ternyata kita dongani sampai 7 dina, terus engko 40 dina, engko 100 dina durung malam Jumat ae barang jare anggere malam Jumat mulai nggih jare malam mulai golek putune ora tau gelem ndongakno jare. Itu yang namanya barzah. Misalnya lagi barzah itu daru amalin, masih rumah untuk beramal. Cuma tidak rumah taklif. Rumah taklif artinya kita sudah tidak dituntut oleh Allah. Umpama kita ora sholat itu gak masalah. Umpama kita ora sholat gak masalah. Tapi yang jelas karena yang namanya barzah itu adalah rumah untuk beramal, nisbate anake kita ngamal, maka otomatis ganjarane nanti ditransfer ning gone kita. Mulane cara dawuh para ulama, sing penting sampean itu duweni anak soleh, wis kuwi tok. Mbok gelem ndongakno mbok ora. Soale nek duweni anak soleh, kalau sudah divonis salat, berarti hake pangeran yo dilakoni, hake wong yo dilakoni. Standar dikatakan soleh cara ulama kan ngoten nggih. Sampeyan diarani wong soleh, berarti menjalankan hake Allah juga menjalankan hak sesama. Itu baru dikatakan soleh. Jadi nek ono wong lomo karo tanggane, tapi nek salat ora gelem iku durung saleh. Ya ngapik tapi separuh. Jadi durung arep saleh. Soale saleh iku cara standar ulama menjalankan hak-hak Allah juga menjalankan hak-hak sesama. Itu baru dikatakan saleh.
Sehingga orang itu kalau sudah divonis soleh itu pasti ngamal apike luwih akeh. Mulane Ibnu Umar, Abdullah bin Umar iku jarang ndonga. Putrane Sayyidina Umar, nggih, putrane Sayyidina Umar iku jarang ndonga. Cita-citanya beliau cuma satu, pengen jadi wong soleh. Kenapa kok cita-citanya beliau seperti itu? Karena efek dikatakan wong soleh, ya, positifnya adalah setiap sholat orang itu mesti ndongakno wong soleh. Wa ala ibadillahi sholihin enak. Dadi ora usah ndonga akeh-akeh, tapi mesti ndongakno wong akeh. Iku cita-citanya apa? Ibnu Umar. Mulai sampai ini sebagai Arab-Arab wis ndonga sing akeh duweni anak soleh. Mbok ndongakno ora, iku tetep ganjarane engko transfer dengan sampean. Nah, repotnya zaman akhir kok anak kon sithik wae. Iya. Mulane anak iku sing akeh. Dadi sing pertama nakal, sing kedua nakal, ya arep sing ketiga kira-kira apik ngono lho ya. Nek anak 10 apik kabeh kan ya enak. Nggih, apik kabeh. Repotnya anak 10 nakal kabeh. Lah iki sing sesoro iki. Ya sing sesoro ya anak akeh ternyata nakal kabeh nggih. Ora gelem belani wong tuane, ora gelem ngurmati wong tuane. Nggih. Lah yo umpama anak 10 apik kabeh, iku ganjarane tiap anak piro wae iku. Tapi nek sampeyan duwe anak siji tok apik, nggih. Ganjarane mung kuwi tok. Nggih. Dadi mulai cara dawuh Kanjeng Nabi, "Idza mata ibnu Adam in qata amalu ila min salasin." Yaiku sing pertama sedekatin jariyatin, sing kedua ilmin yuntafa'u bih, yang terakhir adalah waladin sholihin yad'ulah. Nggih. Dadi umpama sampeyan ning kuburan utawa bapak sampeyan ning kuburan, ibu sampeyan ning kuburan, tetep sampeyan transfer ganjaran bisa. Nggih. Dan sampeyan ora usah ngrasa rugi, mbok piye-piye sing sampeyan waca iku ana ganjaran sing kanggo sampeyan, ya ana ganjaran kanggo wong sing sampeyan kirimi. Dan ganjaran sing sampeyan tampa ora mungkin kalong blas. Aja sampeyan bayangno kaya duit tabungan. Sampeyan duwe duit 10 juta, mbok sampeyan transfer 5 juta, kalong 5 juta boten, nek ganjar boten. Mulane nek boten lepat dawuhe Al Imam Muhibbuddin At-Tabari itu bahkan menyarankan nek iso sampeyan dadi anak, mbok ngamal wajib, mbok ngamal sunnah, iku sampeyan niati kanggo bapak ibuke sampeyan. Dan ini ora usah nunggu bapak ibuke sampeyan mati dhisik. Pengen ngamalno dawuhe ulama ngenteni bapak ibuke mati dhisik. Berarti arep-arep bapak ibu mati berarti. Ora usah. Mbok piye-piye wong urip ku sampeyan kirimi tetep nyampe. Tetep nyampe. Lah yo umpama ora nyampe, ora mungkin to malaikat ndongakno sampeyan. Dalam hadis itu dijelaskan koyo ngene iki. Sampeyan nek pengen dongane sampeyan gampang mandine, nggih. Iki tidak membahas duweni dosa akeh utawa ora duweni dosa akeh. Asline Kanjeng Nabi wis ngwehi rumus. Nggih, sampeyan wis ngwehi rumus. Sampeyan ndongakno wong sing ora ning ngarepe sampeyan. Nggih. Semisal satu contoh sampeyan duweni tangga, nggih, sampeyan ning omahe sampeyan piyambak, tahajud sampeyan ndongakno tangga ya Allah muga-muga tanggaku sugih. Nggih, muga-muga tanggaku apa? Sugih. Jarang to nglakoni ngene iki. Duh, iku spontan malaikat jawab. Nggih, malaikat spontan jawab. Kamu juga mendapat hak yang sama. Mbok piye-piye dongane malaikat itu luwih mustajab daripada dongane kita-kita. Wong dongane kita-kita akeh dosane. Tapi mbok piye-piye ndongakno wong sing andhori qalbin, nggih. Andhori qalbin itu dalam artian orang ngerti wonge, sampeyan ndongakno ya Allah muga-muga tanggoku sugih, ya Allah muga-muga tanggoku iso panenan, tikuse ora nyerang. Engko nek sampeyan apa? Tik ndongakno malaikat, wala kamislu, dan kamu juga mendapatkan hak yang sama. Nggih. Dan itu gampang disembadani. Repote kita iku nek ndonga kanggo kepentingan pribadi. Kira-kira lah sampeyan ziarah ning gone wali itu ndonga kanggo pribadi tok. Nggih. Ora kanggo waline belas ya. Paling kanggo waline ya Allah manfaat darajatau ya Allah muga-muga angkat derajate. Bar kuwi kanggo kepentingan pribadi ya Allah muga-muga sugih ya Allah ya. Muga-muga panenan. Ya saja ya repot. Dadi sampeyan nek ngerti ana wong ninggal ning gone alam barzah iku tetep statusé daru amalin. Omah gawe apa? Ngamal. Cuma beliau-beliau sing ning gone kuburan mboten tek taklif, nggih. Mboten tek tuntut pangeran kon nglakoni apa? Ngamal. Dadi umpama ora salat, ora zakat, ora poso ora masalah. Nggih, iku nek wis ning gone apa? Jero kuburan. Tapi nek ana transferan ganjaran isih tetep apa? Nyampe. Nggih. Bahkan nek critane para ulama wae, nggih.
Niki nek mboten lepat dawuhna kalian As-Said Abu Bakar Sato nggih. As-Said Abu Bakar Sato nate cerita dadi ana wali kuwi ngipi ketemu wong-wong sing mati. Jadi ana wali ketemu wong-wong sing mati, ternyata wong-wong mati padha rebutan ganjaran. Kemudian wali itu menyaksikan ada satu orang tua yang di situ yang lainnya royoan, beliau betul royoan. Ya, beliau betul royoan. Akhirnya dipedeki. Ya, wong tua ini dipedeki, ditakoki. Lah sing pintune rebutan jenengan mboten napa? Rebutan. Ternyata wong tua kuwi jawab. Wong kuwi rebutan gara-gara kuwi dongane wong sing ning ngene donya kuwi umum. Nggih, biasanya kan ngono nggih. Wa ila jami'il muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat itu ganjaran gawe rebutan sing ning kono ya. Dadi koyo udi-udian. Dadi rebutan. Tapi untuk jatah kabeh, tetep rebutan, tetep apa? Rebutan. Nggih. Lah sedangkan aku rasa rebutan, soalnya aku duweni anak ning gone pasar. Iku biasane maca Quran kanggo aku. Dadi tiap dinane maca Quran kanggo aku. Dadi aku rasa melu rebutan. Dan setelah itu ternyata wali itu terbangun, ya. Wali itu terbangun dari tidurnya, kemudian golei tanda-tanda yang disampaikan oleh orang tua yang ditemui dalam mimpi, ya. Moro di pasar, ternyata benar. Ono bocah nom dodolan di pasar, duweni toko. Jadi nek orang ngedol itu biasanya maca Quran. Wong-wong biyen kan ngono, ya. Saiki kan gak sibuk ngitung duit. Ini mbok mesti tunggoni nek ana wong ngitung doli ora ono maca Quran. Ora maca Quran ya maca selawat gitu ya. Gitu lho piye. Ternyata bener ya. Ono bocah nom dadi nek ora ngedoli piyambake maca Quran. Selang beberapa waktu ternyata wong saleh iki waline Allah Subhanahu wa taala ngipi meneh. Ngipi ketemu wong tua. Wong tua wis melu royoan. Nggih. Kenapa melu royoan? Soale sing ngirimi beliau ternyata wis kapundhut. Dadi bocah nom sing ning gone toko wis kapundhut. Dadi orang entuk ganjaran khusus, orang entuk kiriman khusus, nggih. Dadi nek sampean ndonga kok wa ila jami'il muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mukminat, iku nuduhno sampean ngewe udi-udian wong sing wis kapundhut. Tapi ora apa-apa. Nggih. Sing dadekno dongane kita gampang diterima pangeran, iku donga nek sampean umumno. Nggih. Mulane sering nggih kita diajari Al-Qur'an ku Rabbil firli wali walidayya, nggih. Kemudian biasanya walil mukminin wal mukminat. Kenapa kok dikon umumno? Soalnya dengan keumuman donga kanggo wong akeh iku gampang mustajabe. Nggih. Dibanding apa? Donga kanggo khusus, misal ya Allah sepuro kula lan wong tua kula. Iku potensinya adalah yo gampang diterima yo ora. Tapi nek kanggo muslim iku gampang diterima. Karena umum. Dadi iki teori-teori donga, nggih, teori-teori apa? Donga. Mbok sampean duweni dosa akeh, mbok ora duweni dosa apa? Dosa akeh. Wis balik ning ngene tema mau wal barzakh daru amalin la taklifin. Lah sing ning ngene akhirat lho, wal akhiratu iku daru jazain la amalin wala taklifin. Sombene ning ngene akhirat itu cuma hari utawa rumah gawe pembalasan. Yo ora ono ngamal. Jadi sok ben sampai nek wis ning akhirat ana wong transfer ganjaran iku wis ra iso. Yang ada cuma hak syafaat. Nggih, mulane sampean iso duweni anak saleh, gen iso nyafaati sampean kira-kira nek nggone apa? Neraka. Utawa kira nggone ning neraka 1000 tahun entas anake sampean. Dadi kare sedina ta pira ngono ya. Dadi sok ben ning nggone akhirat iku ora ana istilah daru amal, gawe ngamal. Karena ning gone akhirat itu cuma pembalasan. Yang ada hak syafaat. Dan orang yang diberi hak syafaat itu macam-macam. Ono kalane wong mati syahid, nggih. Wong mati syahid kan macam-macam. Kaya guru Semeru wis mati syahid. Keterangane para ulama wong mati kebakar itu mati syahid. Misal dadani listrik mati nggih. Kesetrum mati kan kena listrik, kena geni padha wae ya. Ya. Iku ya berarti mati saya sampean ngurus wetenge nggih, lara weteng sampai mati nggih. Iku ya termasuk mati syahid. Sampean kerem ning gone laut, iku ya mati syahid. Dadi TNI sing kerem-kerem winginane iku ya termasuk apa mati
syahid. Sing Islam nggih, sing kafir tetep mati syahid ya. Mati apa? Mati syahid. Susah nggih monggo tapi aja teman-teman mbok piye-piye beliau apa mati syahid. Kalau orang sudah mendapatkan status mati syahid, maka sudah dipastikan mendapatkan hak iso nyafaati. Sedangkan kita kan gak mesti. Orang jaminan kita mati apa? Syahid. Husnul khotimah alhamdulillah. Nyekeli la ilaha illallah alhamdulillah. Wes ya, dadi iku kaitane karo dawuh Habib Ahmad bin Hasan Al-Attas, dadi tabaline ad-dunya iku daru amalin wa taklifin. Wal barzakh daru amalin la taklifin, sing terakhir wal akhiratu daru jazain la amalin wala taklifin ya. Bayanul ilmi utawi iki iku jelasake ilmu alladzi kang huwa kang utawi alladzi fardu kifayatin iku hukume fardu kifayah nggih. Dadi ana ilmu-ilmu iku hukume fardu kifayah. Dadi sak desa wong siji tok sing duwe ya wis. Nggih, wis cukup sing liyane ora dosa. Nggih. Tapi aja arep-arep untuk ganjaran, ngono lho ya. Ya semisal kayak gini, satu contoh ya. Ketika kita mempelajari tentang satu contoh ya, ilmu hitung-hitungan. Ilmu hitung-hitungan. Buat piye-piye Islam itu juga membutuhkan ilmu apa? Hitung-hitungan. Lah ya hitung-hitungan warisan ya tetep nganggo apa? Hitung-hitungan. Nggih. Jadi ilmu hisab nek cara bahasane kitab nggih, ilmu hitung-hitungan. Itu juga hukumnya fardu kifayah. Kalau satu desa wis ana sing iso ngitung, ya wis berarti yang lainnya umpama ora belajar ora apa, karena satu desa sudah ada yang mewakili. Tapi nek ilmu kaya jeneng salat nggih, iku hukumnya ya fardu apa? Fardu ain. Masing-masing dari kita punya tanggung jawab. Mulane sampeyan hati-hati nek maca Quran kuwi. Contoh semisal nggih, innal ladzina amanu wa amilus sholihat. Menggunakan alladzina amanu itu berarti nuduh masing-masing kita itu tek dawuh pangeran. Nggih. Hati-hati. Semisal meneh nggih, sampai nek maca wal asri kan wonten nggih, wal asri innal insana lafi husrin illal ladzina amanu nggih. Berarti masing-masing kita tek dawuh pangeran. Dan itu tanggung jawab bersama. Ojo kok tanggung jawab kiai itu, nggih. Tanggung jawab gusir gitu. Ojo nggih, tanggung jawab bersama. Kaya jeneng salat itu tanggung jawab bersama. Tanggung jawab kita semua. Ojo kok nyagenot sing liya nggih. Jenjang sing liya. Meneh entuk dhuwit pengen royokan siji-siji kebagian ya. Nek wayahe entuk apa? Wayahe salat ora gelem apa? Royokan ya. Dadi iki kaitane karo ilmu alladzi wa fardu kifayah. Ana ilmu hukume fardu kifayah, kaya ilmu hitung-hitungan barang nggih. Ilam ngerti sira anal fardhu setuhune fardu. La yatamayyazu iku ora dadi beda apa al fardu an ghairi saking saliyane fardu illa bi dzikri aqsamil ulumi kejaba kelawan nutur pira-pira bagian ilmu. Wal ulumu utai pira-pira ilmu bil idhofati kelawan disandarno ilal fardi marang kewajiban alladzi kang nahnu kang utai kita bisa dadi iku kelawan ngadepi alladzi iku tangkosimu kebagi apa ilmu ila syar'iyatin marang bangsa syariat wa ghairi syar'iyatin lan ora bangsa syariat. Dadi ilmu iku ana kalane syar'i, ana kalane non syar'i nggih. Wa aqli lan ngersakake sapa ingsun bisyar'iyati kelawan ilmu kang bangsa syariat. Ma ing ilmu yustafadu kang den alap faidah apa ma minal anbiya'i saking pira-pira nabi sholawatullahi alaihim ajmain nggih. Dadi ilmu sing sampean simpulno, sampean ambil dari para nabi. Sekarang tidak ada nabi yo liwati apa? Ulama. Lah ulama itu mesti macam-macam. Ojo sampean nuntut model siji. Sampean keliru. Wong nabi wae ora nuntut kaya ngono. Sampean dadi umat kok nuntut sing ora genah-genah nggih. Satu contoh kayak gini. Sampean diteni nggih, sampean diteni mohon. Kanjeng Nabi nek ngendikane kuwi al ulama warasatul anbiya. Bukan warasati ya, eling-eling. Kanjeng Nabi ngendikane al ulama warasatul anbiya. Ulama itu pewaris para nabi. Kanjeng Nabi mboten ngendikane al ulama warasati. Ulama itu pewaris mboten. Nggih. Dadi saking jelasnya, saking telitini para ulama nek nerangno nggih, ulama itu pewarisnya para nabi.
Sehingga umat Kanjeng Nabi Muhammad meskipun tidak dijaga oleh Nabi, berbeda jauh dengan Bani Israel. Zaman Bani Israel kuwi nek ono nabi kapundhut langsung diganti nabi. Iku enak. Ya, enak ora pokoke ngono aturane. Zamane Bani Israel. Contoh, ketika Nabi Musa itu kapundhut, spontan langsung diganti Nabi Yusa. Nabi Yusa itu awal mulanya adalah muridnya Nabi Musa. Tapi pada akhirnya Nabi Yusa itu diangkat Nabi oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi Nabi Musa kapundhut, spontan langsung diganti sama Nabi Yusa. Jadi sing jogo Bani Israel, sing ngawal Bani Israel itu sekelas para nabi. Sedangkan kita kan tidak seperti itu. Sak mantune Kanjeng Nabi kapundhut ternyata digantikan oleh Abu Bakar. Abu Bakar itu mbok piye-piye mboten nabi. Dan itu disadari oleh Abu Bakar. Mulai zaman Kanjeng Nabi itu mboten wonten Baitul Mal. Uang kas negara mboten wonten. Zamannya Abu Bakar beliau membuat Baitul Mal. Uang kas negara. Kemudian meneh diantaranya ketika Sayyidina Abu Bakar itu menggaji itu disamakan. Jadi gaji ini pegawai itu podo kabeh. Sampai Sayyidina Umar wae komplain. Sayyidina Umar apa? Komplain. Kemudian Sayyidina Abu Bakar memberikan tanggapan. Nek zamane Kanjeng Nabi pancen ora ono Baitul Mal. Soale Kanjeng Nabi untuk wahyu saka pangeran. Jadi hubungan antara langit dengan bumi itu masih harmonis. Soalnya si ono wahyu turun, itu ketika Kanjeng Nabi masih hidup. Tapi ketika Kanjeng Nabi sampun kapundhut, itu sudah tidak ada wahyu turun. Sehingga dalam urusan keuangan memang harus saya atur. Jadi nek sampean ngatur keuangan sampean monggo mawon. Itu juga dilakukan oleh Abu Bakar. Zamane Kanjeng Nabi ku nek cara gampangane, cara bahasa kasarane, sapa sing raine gedhe wani njaluk ning gone Kanjeng Nabi mesti entuk. Iku zamane Kanjeng Nabi. Tapi zaman Abu Bakar mboten sistem kados ngoten. Zamannya Sayyidina Umar juga ada perubahan lagi dan seterusnya. Karena beliau-beliau ini menyadari bahwa beliau itu tidak sekelas Kanjeng Nabi. Tapi yang jelas beliau itu mengawal umat. Mengawal umat. Dan sampai sekarang itu kita masih dikawal oleh ulama. Jadi sing ngawal kita sampai detik ini adalah ulama, bukan para nabi. Sehingga wajar ketika ulama itu macam-macam. Ya seperti tadi saya sampaikan bahwa al ulama itu warasatul anbiya, pewarisi para nabi. Mulane ya macam-macam. Sampai ada nyawang Nabi Ibrahim iku kalem. Apa meneh nyawang Nabi Isa kaleme pol. Sampai diterangno kalian para ulama nisbate pipi tengen iku sampean antem pipi kiwa tewehno. Saking apike Nabi Isa. Sampean koyo ngono, wani gelut. Lah zaman Kanjeng Nabi mboten ngoten. Zaman Kanjeng Nabi sudah ada perubahan. Nisbate sampean juwotos pipi tengen, sampean jotos balas ora apa-apa. Sampean nek pisui dengan satu kata-kata kotor, sampean balas dengan kata-kata kotor mboten apa-apa. Tapi aja akeh-akeh. Sampean nek pisui sepisan balas 10, sing sama iku dosa. Sing siji gak apa-apa tapi sing sama apa? Dosa. Iku zamane Kanjeng Nabi. Sampean nyawang Nabi Nuh, iku nabi sing tau masukno umate. Sampai beliau ndonga ning gone pangeran Rabbi latadar alal ardi minal kafirina dayyara. Ya Allah, jenengan musnahkan mereka-mereka yang kafir dan jangan sisakan sama sekali. Iku zaman Nabi apa? Mulai sampai ora usah kaget nek ono ulama kadang masukno, ya ora usah kaget. Mbok piyeno menawa garis keturunannya lewat Nabi Nuh. Nek ono ulama kok kalem, mbok piye-piye ya ono Nabi Ibrahim. Jadi sampean ora usah membatasi ulama. Dan itu memang apa ya? Wis fitrah kaya ngono, sunah kaya ngono. Dan itu pertama kali sangka putune Kanjeng Nabi wis ngono. Mulai cerita-critakno Sayyidina Hasan ku halus. Banget halusé Sayyidina Hasan. Sayyidina Husain kerenge wis ora kabar. Nggih, werenge. Tapi dua putune Kanjeng Nabi iki
Karena sebenarnya 3 nggih. Nek cara catetane Mbah Hasim itu 3. Siji Hasan, loro Husain, 3 Muhsin. Nggih. Iki sing jarang nggih. Soale Sayyidina Ali kuwi nggadahi putra sangka Sayyidah Fatimah niku gangsal. Sing 3 lanang, sing 2 wedok. Nggih, sing 3 lanang, sing 2 wedok. Jadi Sayyidina Hasan, Sayyidina Husain, terus Zainab, mantun Zainab Ruqayyah, mantun Ruqayyah Muhsin. Lah Muhsin iki yang dalam catatan sejarah kapundhut alim. Mulane rapate terkenal. Ya, rapatnya terkenal. Biasa lah anak isih cilik rapatnya terkenal ya. Nek wis gedhe dadi ulama kan dadi apa? Terkenal. Lah sing terkenal itu Sayyidina Hasan, Sayyidina Husain. Mbok piye-piye wong Arab kuwi sing menonjol ya wong lanang, ora wong wedok. Sayyidina Hasan kalem, Sayyidina Husain keren. Tapi 2 putune Kanjeng Nabi iki tek dawuhna kalian Kanjeng Nabi, Al Hasan wal Husain adalah pimpinane pemuda-pemuda swarga. Jadi 2 sosok ini memang wis tak jamin Kanjeng Nabi mlebu swarga. Lah ketika kita menyikapi nek ana ulama keren, iku aja spontan kemudian kita vonis elek. Memang kita punya sejarah, nggih, sejarah yang sangat kelam sekali nggih. Ana keren ku elek. Tapi ana keren sing apik. Keren sing elek kaya dening kerenge kaya dening kerenge Khawarij. Iku nek wis keren-keren lho iki. Dosa gedhe kafir ya. Dadi cara sampean nglakoni riba, riba itu dosa gedhe. Berarti kafir sampean. Pateni yo oleh halalan thayyiban iki. Iku cara wong Khawarij ya. Tapi yo ono keren sing model bar Sayyidina Umar. Keren kaya Sayyidina Husain. Yo lho ya. Biasanya kaitannya karo apa? Kaitannya karo asyari nggih. Mayustafadu minal anbiya shallallahu alaihim ajmain. Wala yursidu lan ora nuduhake apa laku apa akal ilaihi marang ma misrul hisabi iku sepadane hisab, sepadane ilmu hitungan nggih. Nah ilmu hitung-hitungan nganggo akal ya. Sing akal ngetukno ya pinter, ora ngetukno ya goblok ya. Tapi pangeran ngersakno sing goblok hitung-hitungan malah biasanya sugih. Pinter hitung-hitungan malah rapate apa? Rapatnya sugih. Wes dadi ilmu hisab itu termasuk ilmu akal-akalan. Wala tajribatu lan ora nuduhake apa uji coba. Cara bahasa wong saiki ya eksperimen gitu ya. Mislu tibi iku sepadane ilmu medis. Nggih, sampeyan dadi dokter, dadi apa? Kuwi lah dokter-dokter spesialis atau apa itu namanya apa ilmu tajribah, jadi uji coba nggih, uji coba. Tapi sampeyan aja salah paham nggih. Imam Syafi'i itu ngendikano al ilmu ilmani. Ilmu ono loro. Siji ilmu din, ilmu yang berkaitan dengan agama, yang kedua ilmu tib, ilmu tentang medis. Dan ketika sampean pelajari tentang sejarah Sayyidah Aisyah, nanti juga sama. Sayyidah Aisyah itu nggak ada ponakan jenenge Hisham. Nggih. Jadi Sayyidah Aisyah karena beliau mboten gadhahi putra nggih, mboten gadhahi putra. Sayyidah Aisyah itu nggak ada ponakan jenenge Hisham. Hisham itu curiga dengan Sayyidah Aisyah. Curigae kenapa kok Sayyidah Aisyah itu seringkali ngawahi resep apa pengobatan. Dan ketika resep itu dilakukan, ya, dijalankan, ternyata kok wonge waras. Ya. Kemudian Hisham ponakane niku memberanikan diri takon nggone Sayyidah Aisyah. Jenengan ketingale paham tentang ilmu medis. Ya. Angger ono tiang sakit jenengan sukane resep kok apa waras. Ya. Mboten golek bayaran lho ya, aja salah paham ya. Ya. Ternyata Sayyidah Aisyah iku jawab, biyen niku aku sering ngamati Kanjeng Nabi nek ngombe obat. Kanjeng Nabi meskipun Nabi ya tau lara lho, aja salah paham ya. Jadi aku sering Kanjeng Nabi kuwi ngunjuk obat. Ya. Lah resep-resep yang dulu pernah digunakan oleh Kanjeng Nabi ku aku hafal. Jadi mboten ditulisno Kanjeng Nabi mboten, pancen beliau ku hafal. Ya, Sayyidah Aisyah. Lah dari resep-resep yang telah saya hafalkan dari Rasulullah itu saya amalkan sekarang.
ternyata resep itu memang manjur tenan. Jadi angger ana wong loro kok njaluk resep ning Sayyidah Aisyah nyukani itu biasanya gampang waras. Soalnya ilmu medis Sayyidah Aisyah itu sangka Rasulullah. Tapi orang catatan mboten nggih, bener apa? Catatan. Jadi mulane cara ulama sing ahli-ahli medis itu diantara dalile beliau dalam ilmu pengobatan itu menggunakan hadis ceritane Sayyidah Aisyah. Mulane jarang ya. Cuma ya jarang ya, wong nerangno Sayyidah Aisyah pinter ilmu medis itu jarang ya. Biasanya ya ilmu hadis ya. Tapi ilmu medis ora apa jarang disampaikan. Wala sama ulan ora krungu mislu lugati sepadane bahasa. Fal ulumu mongko utahe pira-pira ilmu allati kang laisat kang ora ana apa alati syar'iyatan iku bangsa syariat. Ilmu-ilmu yang non syar'i tangkosimu iku kebagi apa ilmu ilama marang perkara atau marang ilmu wa kang utaima iku mahmudun iku den puji. Wa ilama lan marang perkara wa kang utaima iku madmumun iku den ino. Ora apik. Wa ilama lan marang perkara wa kang utaima iku mubahun iku hukume mubah. Sampeyan pelajari monggo ora nggih? Monggo nggih. Dadi ora apik ya ora elek. Fal mahmudu ma tartabitu bi masalihud dunya wa alam. Maulaya salli wa sallim iman abada ala habibika khairil khalqi kullihim huwal habibul ladzi turja syafa'atuhu likulli hawlin minal ahwa muqtahimi ya rabbi bil mustafa bali maqasidana wa fir lana ma madaya wa si'al